Loh, Dik, kowe kok malah kurusan saiki, Dik? Diet to bos. Diet apa? Kok dadak diet barang lho. Diet saldo lho. Ya iki sik tak puter lho. Kok puter nanti? Duite. Iki lho bos, ini mesin harapan. Lah menang apa ora? Hampir saiki nih bos. Peh, Ya nek hampir ya berarti kalah kuwi yo. Piye kowe iki? mau arep gacor tinggal sak spin meneh iki malah ra kena iki. Ya lek sak spin meneh yo deloken omahmu pindah nang kontrakan ngono kuwi engko. Duh, malah entek neh iki. Joh nih. Slot kuwi udu usaha. Lek jenenge slot kuwi jenenge sedekah digital. Ngerti apa ora? Tenang ae. Sesuk balik modal iki positif. Modal kondi Ya panggang modal utang lho bos. Piye toh? sing sugih kuwi bandare. Lek kowe ya panggah melarat ae. Aduh. Aturan iki mau tak dagang pulsa malah rungkat saeneke. Iya, dagang pulsa kuwi kowe iso untung. Tapi lek slot, ya kowe jelas buntung to. Sing gawe melarat kuwi udu nasib, ngejar gacor tapi ora mikir. Ngono lho.